mobilé para kanca saking Sekanaran Putra Barang Budaya sampun samengga gati kasuwun enggal enggal tumuju wonten ing papan panggenan. Semoga dumateng para kanca Sekanaran nyawiji kalian para kanca Putra Barang Budaya Sekanaran Indonesia. Thank you.
Yeah.
yo. Sekenaron Indonesia. Oh.
Yo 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 yo. Sing metu apa iki? Sekarang Indonesia. Sing metu apa sing metu? Ora ana, Mas. Ragil sing metu ragil. Ragil ganang. Ragil metu. Gulung-gulung apa apa? Iya. Ragil lu jimbung metu. Kudune jimbung metu, Mas. Ojane. Ayo Pak Wangi sekarang Aron tampil yo, Pak Aman, sesepuh Pak Wangi, yo medun, medun. Pak Jagowayan itu Pak Wang pertama, Pak Pangripto Pak Wang kedua, kalau Pak Wang ketiga, Pak Dwi sak dure Pak Wang. Yo. Ayo kamu pilih. Lo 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 lo.